mengikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Para ibu, bapak, sederek, lan para lare ingkang kinasihaning Sang Kristus, kita badhe sami lumebet wonten ing wekdal ning sawetawis. Ning cekap mripatku tumenga marang gunung-gunung, pitulunganku iku pinangkane saka ngendi? Pitulunganku iku pinangkane saka Sang Yahweh kang nitahake langit lan bumi. Seramat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wontena ing kita sedaya. Amin. Pasaman ingkang kinasihan dening Gusti Yesus, kita nyawisaken diri nampi wedaring sabda lumantar ulo ing kidung pasamuan Jawi 197 kula sampun siyaga. Gusti sumadyo nampeni sabda mulya, kula sujud manembah Gusti marang kapiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing kadhi. Pasaman ingkang kinasihan dening Gusti Yesus Kristus, bacaan kita saat ini dari Kisah Para Rasul pasal 12 ayat 1 sampai 7.
Kira-kira pada waktu itu Raja Herodes mulai bertindak dengan keras terhadap beberapa orang dari jemaat. Ia menyuruh membunuh Yakobus, saudara Yohanes, dengan pedang. Ketika ia melihat bahwa hal itu menyenangkan hati orang Yahudi, ia melanjutkan perbuatannya itu dan menyuruh menahan Petrus. Waktu itu hari raya roti tidak beragi. Setelah Petrus ditangkap, Herodes menyuruh memenjarakannya di bawah penjagaan 4 regu, masing-masing terdiri dari 4 prajurit. Maksudnya ialah supaya sehabis Paskah ia menghadapkannya ke depan orang banyak. Demikianlah Petrus ditahan di dalam penjara, tetapi jemaat dengan tekun mendoakannya kepada Allah. Pada malam sebelum Herodes hendak menghadapkannya kepada orang banyak, Petrus tidur di antara 2 orang prajurit, terbelenggu dengan 2 rantai. Selain itu, prajurit-prajurit pengawal sedang berkawal di muka pintu. Tiba-tiba berdirilah seorang malaikat Tuhan dekat Petrus dan cahaya bersinar dalam ruang itu. Malaikat itu menepuk Petrus untuk membangunkannya. Katanya, "Bangunlah segera." Maka gugurlah rantai itu dari tangan Petrus. Demikianlah sabda Tuhan, berbahagia setiap kita yang mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Haleluya. Petrus sedang tidur pulas sewaktu malaikat datang ke dalam selnya di penjara. Apakah rahasia ketenangannya yang tampaknya tak tergoyahkan itu? Pertama, ia mengandalkan pernyataan Kristus bahwa ia akan hidup sampai tua. Kalau kita baca di Yohanes pasal 21 ayat 18. Dan sebab itu ia yakin bahwa tidak akan ada orang yang mampu membunuhnya. Lalu yang kedua, besar kemungkinan ia rindu dalam hatinya mengikuti Rasul Yakobus ke liang kubur. Kalau kita baca di ayat 2. Sebab diam bersama-sama dengan Kristus jauh lebih baik daripada hidup di dunia ini. Kalau kita bandingkan di Filipi 1 ayat 23. Meskipun Petrus dipakai Tuhan sebagai alat yang ampuh untuk memberitakan Injil dan membuat mujizat, yang hasilnya banyak orang dibaptis menjadi Kristen dan gereja bertumbuh dengan pesat, namun hati Petrus bukannya terikat pada pekerjaan gereja, melainkan kepada Tuhan Yesus. Ketiga, Petrus sudah bersedia menerima kehendak Tuhan atas dirinya. Karena itu ia merasa tenang dan sedikit pun tidak menggubris apa yang mungkin terjadi pada hari esok. Kita juga dapat menikmati ketenangan yang sama asal kita mau menerima kehendak Tuhan atas diri kita apapun yang terjadi. Amin. Mari kita masuk dalam saat hening. Kuasa-Mu nyata di dalam kelemahanku, kekuatan-Mu menopang seluruh hidupku. Dari mana datang pertolonganku? Hanya Yesus pertolonganku. Engkaulah sumber kekuatan hatiku, tempat persembunyianku. Engkau penolong di saat susahku, tempat perlindunganku. Kau menara dan perisai di hidupku.
sumber kekuatan hatiku, tempat persembunyianku. Engkau penolong di saat susahku, tempat perlindunganku. Kau menara dan perisai di hidupku. Sabening cukup pasaman ingkang kinasihan dening Gusti Yesus, wekdalipun kita sami manunggalaken sedya wonten salebeting pandonga syukur, syafaat lan kapungkasan donga Rama kawula. Sumangga kita ndedonga. Ngaturaken gunging panuwun Duh Gusti awit sabda pangandikan paduka ingkang saestu ngatak mberek kawula sami. Kados pundi kawula saged nulat tokoh ingkang kawartosaken. Tumtu menika dados daya kekiyatan anggenipun kawula ugi sinau nglampahi menapa ingkang katedahaken dening tokoh menika. Mila gesang kawula gesang ingkang maedahi satuhing karsa paduka. Ing wekdal menika sesarengan nyarengi kapitadosan pangajeng-ajeng umat pasaman paduka ing saindenging jagat. Kawula nyuwun berkah pulihing kawontenan jagat bangsa Indonesia, kita Salatiga lan kita-kita sak kiwa tengenipun ingkang tasih dipun abenajengaken kalian persoalan, pergumulan, bencana alam lan bencana sosial kemanusiaan ingkang dumados. Mirunggan corona pagebluk COVID-19 ingkang dereng rampung. Menapa ingkang kawujudaken dening pemerintah murih masyarakat sami sehat, terlindungi, wilujeng lumantar penerapan PPKM, lumantar penerapan protokol disiplin kesehatan, lumantar vaksinasi, Gusti berkahi sedayanipun dados sarana anggenipun masyarakat bangsa Indonesia menika pulih malih. Makaten ugi kawula minangka peranganing masyarakat ugi saged sembodo nuhoni menapa ingkang dipun tedahaken dening pemerintah. Saenggenipun kesediaan diri dipun vaksin, anggenipun nuhoni PPKM menapa dene protokol kesehatan. Gusti Allah makaten ugi gesanging brayat pasaman paduka mirunggan Ki Kaji Salatiga Timur ugi katimbalan sesarengan masyarakat, sesarengan pemerintah anggenipun mujudaken protokol disiplin kesehatan menapa dene anggenipun mendorong brayat pasamuan ugi saged sami vaksinasi. Ki Kaji Salatiga Timur ingkang paduka ugi timbali anggenipun mujudaken pemeliharaan lan kesaksian Gusti kanthi wujud-wujud pemeliharaan ingkang sampun katata. Saya menika jemparing ing sekolah minggu, saya menika angkringan ing pemuda remaja, saya menika peta suci kegiatan pemahaman Alkitab ing intergenerasional, menapa dene pangibadah ing saben minggu, mirunggan ugi angkat hati ibadah harian keluarga, sedayapun dados perangan-perangan anggenipun paring seserpan ugi pangatak pambrek wonten gesang kapitadosan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka. Mekaten ugi wujud-wujud kesaksian ing peladosan lumbung kasih, diakonia, perawatan menapa dene beasiswa menika dados paseksi ingkang mirunggan. Mekaten ugi aksi-aksi ingkang maujud ing masyarakat sak kiwa tengen ing pundi paduka papanaken brayat pasamuan paduka. Mirunggan ugi para pelados paduka saenggotaning pradata pasamuan, anggota komisi, kepanitiaan, tim, pengurus wilayah menapa dene pepantan, tenaga administrasi,
pekarya, mekaten ugi perangan-perangan peladosan sanes ing tim multimedia, ing pangibadah, pemusik, menapa dene singer, mekaten ugi ing kategorial anak-anak ngantos dumugi adiyuswa, wilayah lan ugi pepantan Gusti berkahi. Mulih menapa ingkang sami kaladosaken estu-estu karenaning karsa paduka. Mekaten ugi ingkang nyengkuyung ing dana, ing pandonga, ing daya menika dados peramirunggan kagem pambanguning pasaman paduka ing GKJ Salatiga Timur. Paduka tansah paringi kawula sami ing kawicaksanan, kesagetan, keikhlasan murih menapa ingkang sami kaladosaken estu-estu minangka wujud syukur kawula sami. Mekaten ugi gesanging umat paduka ing sadengah pangajeng-ajeng bot repot kuwat renteng gesang paduka tansah cawi-cawi paring pitulung. Mirunggan anggenipun bergumul wonten sakit penyakit ing yuswa sepuh, bergumul wonten ing material ekonomi awit pagebluk Covid-19 menika, menapa dene ingkang bergumul wonten ing sosial, bergumul wonten ing keimanan spiritualipun, paduka tansah mbabar tentrem rahayu suka bingah. Mulih para sederek menika gumregah malih, semangat malih lajengaken gesang, lajengaken kapitadosan. Mekaten ugi Duh Gusti kalau masrahaken para sederek ingkang nembe bergumul ing relasi komunikasi entahipun tiyang sepuh, lare, suami istri, mertua menantu, kalian sederek, kalian tetangga, Gusti dipulihaken, Gusti babar atut rukun lan sesinian malih. Perangan berat kawula ing papan-papan tebih ugi kawula tan kendhat anggenipun sami ndongaaken njuru ing kapitadosan pangajeng-ajeng lan ugi sih tresna menapa dene pangucap syukur nalika senajan tebih kawula tetep ngrasaken caket. Wirungan ugi anak-anak kawula ingkang tasih sami sinau sanajan tasih daring Gusti paring semangat, temen teliti, pinter-pinter njagi diri mila menapa ingkang dipun ajeng-ajeng saged kagayuh. Para anem anggenipun ngantuan tujudu ngrampungaken studi menapa dene upados rejeki, upados pedamelan, ngantuan tumomongan, gesang ingkang layak, sedaya donga usahanipun Gusti berkahi lan intiti wanci paduka Gusti paring. Wirungan ugi berat-berat Kristen GKJ Salatiga Timur anggenipun kula wentah didik bimbing para lari kagungan paduka, paduka ingkang paring kawicaksanan lan kesagetan. Wirungan ugi anggenipun ngupados rejeki ing saben dinten paduka paring kacekapan mata masa estu kangge sangu nglampahi gesang ing saben dinten. Gusti paduka tansah mbabar pangreksa panjangkung pangrimat paduka mila kala namung tansah ngeneraken kapitadosan lan pangajeng-ajeng dumateng paduka. Sedayanipun kala pasrahaken mirunggan wonten ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Sa paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Pasawan ingkang kinasihan dening Gusti Yesus sumangga kita nampi berkahipun Gusti. Pangeran Yehwah berkahi lan ngayomi kita. Pangeran Yehwah nyunari kita srana wedananipun lan maringi sih rahmat. Pangeran Yehwah nungkulaken wedananipun dhateng kita lan maringi tentrem rahayu ing dinten menika ngantos dumugi Gusti Yesus rawuh. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.